iki, aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Nggih. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, ya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya Om, kene berdua karo Lintang iki, padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ha iya, Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Tutik iki ya duwe penggemar, sampun M niku nggih. Sampun M. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Guning. Udu genti pelok no. Nah, sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan? Nggih. Nah, ya kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ah iya. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Ngapa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Wong go mimik dhewe to tak njukuk. Ya kene nembang ya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tuti to suwe-suwe. Ya, dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiwiti saka Umi sik. Ya, tulungane sing wis tuwa. Ayo nggih. Lintang? Mbak Umi mau. Oh ya wes ben Umi. Ya terus tau. Piranti mung srana piranti yuk masuk gambarmu uga
Golno alon wae yo. Mesemo cahayu coba kaya ngopo. Sing gedhe ngapuramu kang mas babujanku jajan atiku sambungku mongwan citalu rupita sarimu kelawan garwamu Kang Mas Kandra Ipisaki Bore Lestarine Ati pirasine Tan ono ingkang nyaruwe Yomong akibate aku membayangke Afifah. ramu ing atiku iki terbencer ngelingi bocah telu Hoi. Menda boyo Reban Andika Mesti Terima kasih Genduk Lintang karo Genduk Umi. Ya, sapa meneh kon nembang. Iki sing bar operasi untu iki. Ayo. Ayo. Mbak Birgita Ayu dari Kota Kediri. Ayo. Yo disupati bareng ya, Sok. Nangis sajroning hatiku. Yo.
Nduk wis sehat. Nggih. Pak Dalang haus. Haus. Piye sirmu? Haus ini minta tolong bukain. Wale kudune sing mimiki aku. Minta tolong Pak Dalang. Umpama kowe rayu wegah. Buka sih ora tau tak bukane. Ya tau tak bukane tak sangar ngono. Ya, Mimi. Terima kasih ya Pak Dalang. Apa awakmu? Nggih jenengan mawon Pak Dalang. Bir kita. Ketes lho. Bir. Pripun Bu? Jo nakal-nakal. Boten Bu. Karo bapakmu. Bapakmu bojo mbok jarak. Lah napa Bu? Ditenani kapokmu kapan lho kowe? Lho niki tuh anu Pak. Apa? Apa itu sumber bentuk kasih sayang seorang bapak dan anak ngoten lho Bu. Betul. Aku dadi bapak ya iso, dadi friend ya iso. Dadi manut kebutuhanmu ngono ya. Piye untukmu piye? Terima kasih Pak Dalang. Wis operasi? Sampun Pak Dalang. Piye akhirnya piye? Kok ora dicopot kabeh ae? Lah mengke nek maem pripun? Ora. Sing kok copot pira untune? 5 Pak Dalang. Waduh Pancasila iki malah dicahi ora. Mboten lah kan itu giginya itu ada impaksi gigi ngoten lho namanya di kedokteran itu seperti itu. Oh, anu miring-miring lho. Nggih. Lho sing penak kuwi malah. Oh miring-miring. Oh, lah kok copot. Mbok ora lek ra dicopot efeknya apa kuwi? Nah itu kan nabrak gigi yang lain, gigi yang sehat itu kan ditabrak. Nanti kan bikin pusing, bikin sakit seperti itu. Lah kok nabrak apa ora nek Bang Jone kono? Lah masuk teng gigi enten Bang Jone ta Pak Dalang. Oh iya. Ning wis rampung oleh operasi. Sampun. Aku melu mikir lebih. Lah napa jenengan kangen kalih kula to? Hah? Jenengan kangen. Ya iya no jenenge anak karo bapak yen panggung yen awakmu no tenan. Wis sepok sepisah mon ngono. Tenan. Syukur saiki awakmu wis sehat neh, wis iso gabung neh, ngono ya. Nggih. Heeh, dadi tak dongakne untu liyane ya sehat, aja melu miring-miring. Boten. Ya. Ya nembang. Ya iki mau sing alus-alus wis saiki sing rada hot, rada gradakan ngono. Napa Pak Dalang iki? Oh, bisa tembang kangen, bisa lali janjine. Mas Jopong, minta apa Mas Jompong? Sekul. Ayo. Nggih. Lali janjine ketoke akeh sing anu seneng kuwi lali janjine. Oh, Mas Udin. Oh, Mas Udin nyuwun apa Mas Udin? Mas Udin iki gayane mung ning bis ya piye. Kuwi ndingkluk karo kene diak ngono ora. Nanti boleh saya menjoget dengan Mas Udin Pak Dalang? Boleh. Oke. Boleh. Siap. Boleh nggih Mas pengrawit semua? Boleh. Tokono. Dadi wis digilir yen mambengi kuwi Mas Edi sing kerebak kuwi pancen dhek njaluk dhisik. Kula kare moh. Wis mambengi dhek wis lega kuwi pisan. Ayo. Engko Mas Udin ben ngancani sampean. Oke, siap. Ning ngenteni engko gara-gara dhek. Mergo sangate ngen gara-gara. Heeh, mergo karo Mbah Iskandar niku gara-gara Din siap. Saiki sampean lali janjine. Ayo, Nduk. Kaya apa? Ya Cak, diaturake kanggo para sutresna budaya mligine para nom-noman ning wewengkon Kringin mriki menika kula aturaken wujudipun lali janjine. Ya, kaliyan nun sewu nyuwun kerjasamanipun mbok menawi son Jawi ampun nganti mlebet mriki nggih omong bingung mangendakan. Heeh. Aku percaya yen son karangan nyari apik-apik kok. Ha iya, ngono kuwi. Monggo Cak dipun aturaken lali janjine dados. Oh
Bir. Nah, iki uga ana sing ngersake. Ayo. Sinten Pak Dalang? Saking bapa utawi aku Pak Dejan. Ha nggih. Pak Dejan. Tukang ikan Ciledug Tangerang. Nggih. Nyuwun lagu Sesideman nggih sampun kula aturaken kalian lagu napa kemawon. Menika wonten tali asihipun. Nggih, sembah nuwun. Kula wau nyuwun Mbak Umi ora dibalesi. Itu ora to, wong kleru nomor niku. Kleru rekening listrik niku, Pak. Nggih. Nggih, menika kula aturaken Pak Dejan. Nggih. Siap, Yo, dilanjut bir kita. Janjane kowe ning Gaya nggih, Pak. Nggih. Nggih nanggap melih nggih. Ayo, jos. Ya tarik. Janjane kowe. Terima kasih. Ana layang sumusul. Iki ingkang sepisan saking Pak Somo.
Pundi niki, Pak? Ndolokan. Nggih, Ndolokan RT 10 RW 3 nyuwun lagu Iki Anake Sapa. Wah, kirangan, Pak. Lagu to. Tik wis tau iki lagu iki. Oke, Pak. Pokoke sing iso ngrampungi mesti kok piyayi cantik kuwi. Ayo. Bola bali lho, wingi ya Mawar Merah ya Tutik. Ayo. Ayo, mbiyen Lolo Kali Beber ya Tutik. Ayo. Saking bakso kober. Nah. Kober. Nah. Kober. Ha. Nggih, bakso kober. Nyuwun lagu Jogja Istimewa. Oke. Itu Tutik neh iki mangkane ya. Jogja memang istimewa. Istimewa Jogjanya, istimewa kotanya. Ayo, Ya, engko diaturake siji-siji. Ayo. Iki ana meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu. Mas Cahya Kuntadi nyimak Mas nderek wungon saking Pak Ngadino. Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai. Nggih. Matur sembah nuwun. Ugi saking Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun. Pentas dateng daerah piyambak nggih Mas Cahya. Bintang tamunipun saking Pare Kediri Lintang Kairo Sugeng Makarya. Nggih, sembah nuwun Bapak. Wah ya. Ya, sembah nuwun. Mangke yen Jogja Istimewa mangke nyuwun ngapunten kula aturaken wonten ing Goro-goro. Pripun? Sakniki, waduh. Sing piye ta kuwi? Tik. Saksofon iso. Oh kuwi to, mangkene iki. Kudu ayo. Oh ya wis Jogja Istimewa sik diaturke. Sing protes akeh ayo. Coba. Sapa-sapa iki sing siap ngacung? Ayo. Ayo. Lintang siap. Ayo maju Tik karo Lintang. Ayo iki. Berdua. Lintang Kairo bersama Lintang Bladu. Ayo coba. Lintang Bladu. Ayo. Ayo berdua. Ayo. Iki. Nah ya, mula ya ndelok YouTube, ndelok TikTok ben ngerti lagu-lagu saiki. Ayo. Senengane kok ayo. Ya. Jogja Istimewa. Coba kaya apa? Nah loro. Men kencan dhisik iki sak jek jumblek iki rong tau metu ning Madangkara. Ayo, Yo, diaturake. Yo, monggo Jogja Istimewa. Menawi enten kirangipun nggih nyuwun pangapunten. Ayo. Yuk. Monggo. Dados.
Wajib apresiasi. Tepuk tangan untuk Madangkara. Wah, luar biasa. Ya Ri Palungguhan iki ngaturke tembang sawetara isi ana pamundhut ning rada mburi mergo iki tembang sing ala sekarang. Ngono. Arep nyuwun apa? Jajal kula nyuwun pelok. Nah. Mbak Lia Sundari kula suwun ular kambang, Mbak. Monggo kula nderek ajeng nyamat boleh, 5 boleh. Arepe barang ya boleh. Nah, ngene iki yen ra ngene iki ra metu itu. Ha iya, tenan. Yo, Mbak Lia iki mesake le merjuangke kanca-kancane sing nom-nom men ketok ning kamera. Dhewe nganti minggir-minggir rono. Ha iya. Sampeyan ngisore iku ora entuk karpet lho iki pas apa kuwi jeneng nggen kayu e. Ha iya. Ora apa-apa prihatin nggih mprihatini anak-anak iki. Kaya ngono kuwi. Direwangi kaya ngono. Sewengi iki panjenengane le tapa brata ya ora mangan apa-apa. Ha iya, demi karo anak-anak. Yo, monggo Mbak Lia, monggo. Jarwa modhe nesa Prabu Kresna Sapa iki sing bawa? Ya, Wira Swara salah setunggal, Mas. Sinten? Ayo, Mas Taslim saged, Mas Joko nggih saged. Ayo. Nggih, Mas Sulomo nggih wonten. Kinanti karyanipun Swargi Maestro Ki Mantep Sudarsana, karyanipun tasih piguna tumraping piyayi olah budaya. Mugi-mugi panjenenganipun tansah manggih mulya wonten ing kasuwargan. Amin ya rabbal alamin. Maka Mas, salah tunggal Mas. Ya. Tepung wong kang ayu
Dharma neta tan sumanding darmane kedah sumanding sanadyan amung sedhela ya ndek iya menengo ya rapal ora sanadyan amung sedhela nambani kangene ngati iki sapa iki sing wani wani ora enteni ayo yo iki pas yen awakmu aku ngenteni tekamu nah anggere kroncong boleh iki mat iki ya